guys, selamat pagi. Hari ini kita OTW ke Bangkong. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alallahi la haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Koyong ini Kang dalane Kang. Kayak munggah yang Bangkong iki trike apa? Bokonge sak ngarep. Gocekan siset. Karo donga lho yu ngono. Piye dongane Kang? Oh, ma barik lan api mak rodak tanah walina ada barat. Rabbi sika Allahumma ya sika. Ya sih, mandek sih guys. Yo nek kahanan alas saiki iki. Garing sering anu. Suketur enek. Nek ngarang-arang senggani. Ki senggani iki ya kena iki lek wis terpaksa ya diretae meskipun kasar-kasar. Sing itu. Kela sini mau nih. Endi mau nih? Kuwi. Nggone sapa Ini Mbah. Kabeh kok di aku Mbah. Ya kepepet ini kabeh tak aku Mbah. Kepepet ngarit kabeh di aku nggone Mbah. Berat. Ayo. Lanjut. Lanjut perjalanan, guys. Iki ana wong panggul paling kok enek sing urung tau ngembah dalan gini ya. Oke. Wong panggul urung ngerti. Lek wong panggul sing urung ngerti dalan iki jenenge iki dalan yang Bangkong. Sik termasuk Kertosono lho iki dhuwur ritek, kok gek ora diakoni. Ya kaya ngono kae es krim e. Es krim pol. Dalane koyo ngene iki. Medeni. Alah. Sekolah ini. Kayak perjuangane Bangkong lek arep sekolah ya ngene iki. Aduh, Ram. Sing ngono arep OTW sekolah, lek aku OTW endi iki, Kang? Pakane pitik, tapi pakane pitik ra digowo. Lah piye iki mang makane pitik? Golek pakane wedhus barang iki. Nggodhok anu iki engko cemplungi beras. Godhok apa? Godhongan. Godhok banyu cemplungi beras terus kopi sik. Wow, mantap nih. Lali ale ngarit monggo le. Lali ale ngarit. Piye, Kang? Wedok iki kae. Aduh, Kang.